Assalamualaikum, berjumpa kembali bersama Sambatik bersama Romo Sepo. Kali ini Romo Sepo akan membahas pagarnya orang hidup. Cara jawane paugerane wong ngurip. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam. Dumateng rombongan anak Mas Batik saking Malang Jawa Timur. Sadaringipun kita bahas ugring paugerane wong ngurip monggol sami-sami langkung rumiyin derek pujo puji dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paling kenikmatan dumateng kita sedaya kenikmatan karahayon katentreman kasugengan dumateng kita sedaya saengga kita saged berkumpul bahas paugerane ngurip. Kula wiwiti nggih menika paugerane wong ngurip niku wonten sangang tataran. Tataran pertama menika sapa ngerti ing panuju prasasa sugih pagere wesi. Tegese najan wong ora duwe nanging watake seneng tetulung, seneng ngamal, seneng pitrah niku ibarate dheweke niku wong sugih omahe magrong-magrong pagere wesi. Setunggal niku kalih ngerti yo bondo iku titipan pangkat sampiran nyawa gaduan. Tegese lamun ditinggal anak tercinta, bojo tersayang, ampun ngantos direwangi stres. Masalahe nyawa niku kula panjenengan namung gaduh. Ibarat disuwun karo sing kagungan. Sing kagungan sinten nggih? Gusti Allah ingkang Maha Kawasa menika. Masih bersama Sambate, jangan lupa like, komen dan subscribe. Niku nomor kali, nomor tiga ajining diri saka kedaling lati. Dados tiyang gesang niku gadah pedoman yen ngendika A ya nyatakno A, ngendika putih ya nyatakno putih, aja ngendika putih dadi lorek. Nggih sinten sing percaya dateng kita sedaya ngomongnya putih dadi lorek. Dados awake dhewe pun mboten duwe kepercayaan yo. Niku ana ajine carane wong. Nggih, mboten kajen. Omongan gumbal gambul. Kemprus nggih to? Kemprus nggih. Sekawan ajining raga saka busana. Dados nyandhang nganggo niku sing trep kalih umure. Tur sing dianggo kudu ora sah barang sing mewah, sing penting resik resep. Saiki saumpamane kaya kula umur wis 75, peh kula gadah harta, kupingku tak tindhik ngangge anting-anting 10 gram iwo nengen. Ya kula ndarane wah mbahane wong stres iki. Kan mboten trep niku. Niku pakane cah umur las-lasan 15 tekane 20. Niku nyandang nganggo kudu sing trep, aja dupeh duwe dite terus kupinge sisi-sisi ngoten niku. Sekawan gangsa jujur iku cinandra laku budi kang luhur. Dados aja seneng goroh-goroh niku dosa. Goroh niku kenging, goroh sembodoi. Umpamane Mas Batik tiap malam Jumat tindakan kula nggawa selingkuhane. Terus Bu Batik sing resmi krungu lang labrak tenggriyane Pak Arno. Pak Arno, napa Mas niku nek tindak tenggriyane beto cewek? Sinten sing beto cewek niku? Niku mung isu, ning kula goroh niku jane. Ning sembodo, nek kula jujur mengke
isah rumah tanggane Mas Batik isah hancur bubar. Hancur bubar. Tambahan. Dadi jujur iku cinondro laku budi Kang Luhur. Jadi tidak ada perbuatan yang paling bagus di dunia ini kecuali orang yang jujur. Begitu nggih Mas Bung nggih. Nggih, leres niku. Ya sesekali goro niku wae contone umpamane nggih ngoten niku. Goro sembodo. Goro sembodo. Lah nek dikandake hooh ngoten ya malah teko ngomah wis bubrak. Dadi apa? Niku 6 aja rumangsa bisa nanging bisa rumangsa. Yen rumangsa bisa niku omongane men atos tur kemaki kok. Tur kadang main tangan besi wong kono tak jotos ora wani nglawan ngerti aku yen wong setia kan ngoten umpamane lagi kongkon tuku rokoke suasu tuku neraka dirungokke wis ra enak kalimate ning nek bisa rumangsa Gus mang mriki tulung nggih rokoke Mbah Harno entek niki mang tumbahke rokok mengke susuke mang jaluki jajanan napa mang jaluki napa-napa. Oh nggih Mbah Harno matur nuwun. Nah, iki bisa rumangsa. Itu yuk. Perbedaannya bisa rumangsa sama karo rumangsa bisa. Di situ perbedaannya. Perbedaane ada. Nek rumangsa bisa, rumangsa bisa iki muni sak uni-unine ya, angkono rumangsa wedi ya. Ini bisa rumangsa ini mesti alus, anda pasur, sopan, santun, dirungoknya nggih kepenak. Iku 6. Pitu, aling-aling, dudu alang-alang, tumrap tindak kautaman. Tegese, saumpami kula niku, enten dia, enten tamu. Sopan kula Pak Harno, sepindah, silaturahmi. Nggih. Mawon amene Mr. X ngoten mawon. Sowan kula Pak Arno badhe nyuwun senjata pitulungan. Griyane ngajeng kula niku wonge sugih bondo. Bandane milyatan, pembantune namung piyayi putri, piyayi kalih tur wis sepuh-sepuh. Kula tulung manggoleke pitung sangat dina kalih pitung sangat jam. Mengke badhe kula kerjani kula kuras bandane mengke Pak Harno kula jatah 10% umpamine. Lah terus kula ngelingke dadi aja Mas, aja pisan-pisan. Niku kudu bondomu. Nek lamun kok tindake kuwi dosa oleh pangapura karo dening Allah. Nyambut gawe wae sing kalah sing metu keringete dhewe kuwi entuk berkah tur entuk berkah dadi daging nggih ada niku perbedaannya aling-aling duduk alang-alang nggih maknanya ngoten niku. Terus 8 katentremaning batin gumantung ana ing rasa panarima kula niku apa menah pit montor pit ontel mawon ora duwe kok. Duwene ming TV televisi niku. Ning gandeng rasane ati kula wis bersyukur wis narima ing pandu. Kula nggih rasane tentrem ayem. Guyu ya iso seru, ngomong ya iso seru, mangan ya ngrasake enak, turu ya ngrasake kepenak. Soale ati kula wis bersyukur narima ing pandu. Saiki nek wong ora nrimo ya mbah ya iki wis duwe apanca kapan iso gawe pabrik engko nek wis gawe pabrik kapan iso tuku kapal ya pikir ora semana arep turu mbayangke dhisik lagi kemrungsung nggih duite kurang ati ora semana terakhir ngerti yo apa kang sira lakoni. Nah, ini untuk teman-teman ya, ngerti yo apa kang sira lakoni ini niku maknanya itu dalam menyakup sekali. Menyakup semua. Maknanya dalam sekali. Monggo diartikan Mas Bu.
dari awal nomor 1 ngantos ke 9 niku wis ngerti kok apa kang silakoni. Dadi arep tumindak niku dipikir jero-jero. Oh, aku nyuwara ngene iki gawe serike kanca. Aku nyuwara ngene gawe bingunging kanca. Aku nyuwara ngene gawe rugine kanca. Aku tumindak ngene iki gawe bingung susahe kanca. Dados niku insya Allah selamat dunia dugi ngakhirat. Amin. Jadi niku pun mencakup dari awal nomor 1 ngantos nomor 9. Niki pun paham sedaya ta niku. Atus ukering ngawurip niku sang tataran. Tataran pertama sapa ngerti ing panuju prasasa cuke pagere wesi. Tataran nomor 2 ngerti yo bondo iku titipan pangkat sampiran nyawa gaduhan. 3 ajining diri saka kedaling rati. 4 ajining raga saka busana. 5 jujur iku cinandra laku budi kang luhur. 6 aja rumangsa bisa nanging bisa rumangsa. 7 alang-alang dudu aling-aling tumrap tindak kautaman. 8 katentremaning batin gumantung ana ing rasa panarimo. Terakhir 9 ngertiyo apa kang sira lakoni. Oke guys, begitu saja pengingat-ingat kita dari Romo Sepo tentang pagarnya orang hidup di alam dunia ini supaya selamat dunia dan akhirat. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.